jadi anu tukang kebersihan ya. Wong urung do buka loh tokone. Iki lan channel iki apa jenenge? Marasito. Alah, aku wis ngerti paham. Tuku gorengan ae gak sama iya maksudnya gak usah tuku segondi sik tuku apa ngono sing go ganjel weteng ae lah goreng go tuku sing go kena go ganjel weteng ae dhisik engko bar nonton kok lagi anu bakso aja lagi bakso bar ke mobil ke mah bar nonton lagi bakso kita lagi sadar kamera nele pokoknya terlibur rambi kayak gini seorang mungkin ora selfie no. Semono kuwi entek-entekno memori iki kita rae. Golek hiburan dhisik. Oh, Mbak iki lagi foto. Bisu. Antrine kaya ngene iki. Lah antri sembako rek. Antri sembako. Iya, dia pak nyantainya. Si antri besti kilo. No. Mbak Koko no kayak, kau mubeng di antri nih mas kamu. Kayak ulo weling mah indek. Cece, sorry, tak lewat. Cece, awas, artis lewat. Kurang jam, kurang menit tau, lebih nih. Kurang seberapa. Cek nunggu jam 12 kurang nanti kita masuk. Lagi ya Bu, nomor berapa? Sekali-sekali delok dalam kegelapan lihat suasana gelap. Kan nek baik kan yo. Sampe nang iki aku dhewe. Iki kita lah sak urusane kita lah.
Wis gedhe wani to nek dhewe? Lah iya wis gedhe wani nek dhewe. Sekali-sekali ndelok bioskop ben kaya uwong. Ben kaya uwong lah. Wingi ora kaya uwong. Gak. Terima kasih.